Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Waqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqatim. Restriksi yang mulia, beberapa hari yang lalu telah kita kaji dosa-dosa besar yang membinasakan. Yang pertama menika syirik, kedua sihir termasuk membunuh. Sakmenika kita bahas tentang tiyang ingkang boten bayar zakat. Menika dosanipun ageng sangat. Awan dawaken wonten surat Fussilat ayatipun ke-6 ke-7. Ayat niku panjang kula potong. Wa wailul lil musyrikin alladzina la ya'tuna zakah wa hum bil akhirati hum kafirun. Mongko cilaka kanggone wong musyrik yaiku wong akeh sing ora nekakno zakat. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Wong akeh kelawan desa akhirat iku padha kafir, gak percaya. Terus menawi boten nekakaken zakat menika dosanipun ageng sangat. Menawi infak sedekah menika boten enten ketentuane pinten-pintene pirang persen. Tapi nek zakat niku enten ketentuanipun. Nggih menika dikurusaken kalian emas menawi sampun senilai 40 dinar. Menika kedah dipun dalaken napa zakatipun. Nggih menika 1/40 utawa 2,5%. Lah emas sak menika pinten? Lah niku dikurusaken kalih emas. Menawi kula panjenengan sedaya sampun mencapai nisab 1 tahun menika kedah dipun dalaken. Terus menawi rupa peternakan, ternak napa domba, ternak sapi, ternak unta, dan niku enten nisabipun piyambak-piyambak, termasuk harta rikas, harta pertambangan. Menika nggih enten bagian-bagian ingkang ten ngriku kedah dipun dalaken sebagai bentuk zakat. Sedherek-sedherek ingkang mulia, menawi kula panjenengan sedaya sampun angsal kewajiban napa bayar zakat menika kedah dipun laksanaken. Menawi kula panjenengan sedaya namung nyimpen kemawon dadi rupa emas, rupa perak, rupa dhuwit, rupa napa mawon ingkang teng mriku sajanipun wayahe ngedalaken napa zakatipun tapi boten dipun dalaken. Wijing-wijing wonten akhirat menika dipanggang terus dicosaken teng kene tiyang kala wau. Wonten surat Taubah ayatipun 35. Ayatipun 30 sekan neraken walladzina yaknizuna dzaba wal fidda wa la yunfikuna fi sabilillah fabasyirhum bi'adzabin alim yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahu wa junubu wa duhurum hadza ma kanastum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Jadi tiang-tiang ingkang nyimpen zahab niku emas, wal fiddah perak, jadi harta paling berharga menika emas kalian perak. Wala yunfikuna fi sabilillah, boten diinfakaken ing dalam sabilillah, maksudipun boten didalaken zakatipun ingkang sesuai kalian syariat ketentuan. Fabasyirhum bi'adzabin alim, mongko awe kabar bebunga maring akeh kelawan adab kang lara. Kapan? Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam,
ing dinane barang-barang kala wau rupa emas perak dipun panggang finari jahanam ing dalem neraka jahanam. Fatuk wa biya jibahum terus dicosaken jibahum bathuke wa junubuhum lempengi wa dhuhurum gegere. Na'udzubillahi min dzalik. Dados menawi napa harta sampun mencapai nisab terus mboten dipun dalaken menika aturanipun menawi mboten dipun laksanaken Allah mengancam badhe dipun panggang terus dicosno ten gene bathuk ten gene geger ten gene lempeng. Na'udzubillahi min dzalik. Hadza ma kanastum li anfusikum iki lho sing sampean simpen-simpen di dunya biyen fadzuku ma kuntum taknizun. Mangko saiki rasakno apa sing sira kabeh simpen-simpen. Na'udzubillahi min dzalik. Dados setiap bagian harta kula panjenengan sedaya menika wonten bagian ingkang kedah kula panjenengan sedaya keluaraken ingkang sesuai kalian nisab. Sedherek-sedherek ingkang mulya, tiyang medhit niku adalah saking awak dhewe niki. Namanya bakal fain namanya bakal ana nafsi. Dadi wong sing bakil iku medhit saka awake dhewe. Dados kemedhitane niku berataken dumateng awake dhewe. Ngoten. Kadang-kadang enten nggih tiyang niku nyambut gawe mulai enom sampai tuwa umur 62 misale. Nglumpuk dhuwit iku 12 triliun misale. Matur ngoten mati. Oleh nglumpukno bertahun-tahun oleh duit triliunan terus ditinggal mati. Harta niku mboten memberikan manfaat dumateng tiyang sanes, terhadap dirinya sendiri pun tidak. Naudzubillah. Bila saya menika nangkani sahabat niku tanggus ya Rasulullah kula enggak ada sak dinar. Ya kanggo awakmu dhewe. Enten dinar lintune kanggo keluargamu. Enten lintune malih dinar yang lain ya kanggo anak-anakmu dan seterusnya. Mereka orang-orang yang paling berhak menerima dinar-dinar kula panjenengan sedaya. Pun ngantos sampai ditumpuk-tumpuk sampai di gaya awake dhewe iku gak oleh hak apa jenenge iku eman ngoten lho. Bila saking menika Allah ugi mengancam tiyang ingkang bakhil wonten surat Ali Imran 180. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala yasabanna alladziina yabkhaluna bima atahum wa fadli huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Sayitawaku nama bakhilu bi yaumil qiyamah walillahi mirasus samawati wal ard wa bima ta'maluna khabir. Aja ngira akeh sing bakhil bima atahum dengan apa yang Allah telah berikan. Min fadli saiki anugerahane wa khairul lahum ngono iku luwih apik kanggone wong akeh bal huwa syarrul lahum balik ngono iku elek. Sayutawaku naba bakhilu bi yaumil qiyamah bakal dikalungake ing dalam dina kiamat oleh bakhil niku wau yaumil qiyamah besok ing dalam dina kiamat. Walillahi mirasus samawati wal ard lan kedue Allah warisane langit lan bumi wa huwa bima ta'maluna khabir lan Allah lan apa sing sira kabeh lakon niku awas. Dados menawi kula sedaya mboten nekakaken zakat ingkang niku hak-hak kanggenipun napa? Hak dari harta kita itu ada hak orang lain ingkang terbagi 8 asnaf menika wonten surah At-Taubah dipun terangkan innamas shadaqah sateruse enten 8 asnaf. Naik kalau banyak sedaya numpuk tok terus bakhil eman dikekno wong. Nah niku benjing-benjing bakal dikalungake. Wonten hadis itu terangkan bilih niku dirupakaken ular berupa ula. Jadi dikalungno niku rupa ula terus nyatek nanggone tiyang sing bakhil kala wau. Ulane karo muni ana maluka ana kanzuka. Aku iki lho bondong biyen, aku iki simpenanmu biyen.
Jadi kula panjenengan sedaya menawi gadah harta terus bakil disimpen-simpen tok terus harta niku mboten memberi manfaat dumateng tiyang sanes bahkan terhadap dirinya sendiri mboten manfaat, naudzubillah menika termasuk kebakilan ingkang teng niku diancam dening Allah. Sayita wa kunama bakilu biyamal kiam bakal dikalungno. Mila saking menika napa menahan diri mboten bayar zakat niku dosanya ageng sanget dengan ancaman ingkang kados ngoten niku wau. Mila saking menika kula panjenengan sedaya dipun titipi harta menika kedah kula panjenengan sedaya napa keluarkan sesuai hak-hak harta ingkang terutama niku wau kados Rasulullah dipun tangleti kula nggadah sak dinar kanggo awakmu dhewe. Enten malih sak dinar ya Rasulullah kanggo anakmu, kanggo bojomu, kanggo keluargamu dan seterusnya dan seterusnya. Nah kadang-kadang lho ya sedaya niku nek infak nanggone keluarga niku koyo luwih semangat tinimbang nanggone keluargane dewi. Padahal sedekah nanggone anak, nanggone bojo, nanggone ponakan, nanggone keluargane dewi niku ternyata ganjarane luwih gede tinimbang sedekah, infak sedekah dumateng tiyang sanes. Napa niku ten masjid, napa ten pundi-pundi di luar keluarga kula panjenengan sedaya. Ternyata infak sedekah dumateng keluarga menika langkung bernilai di hadapan Allah. Sebab teng mriku nggih termasuk napa menyambung sanak, menyambung rahim dengan menggunakan harta kula panjenengan sedaya. Sedherek-sedherek ingkang mulya, amalan-amalan sedaya niku wau dipun catet dening Allah. Senajan amalan niku wau sak bobote darah. Napa? Miskala daratin, mama ya'mal miskala daratin khairan yara, mama ya'mal miskala daratin syarran yara. Dadi sapa sing ngamal senajan sak bobote darah khairan sing apik yarohu bakal ningali mama ya'mal miskala daratin syarran yara. Dadi napa sing elek niku nggih badhe ningali dumateng amalan kula panjenengan sedaya. Sedherek-sedherek ingkang mulya, dados menawi kula panjenengan sedaya nggadahi harta sudah mencapai nisab menika kedah dipun dalaken nilai ini juga akeh cuma 1/40 2,5%. Lah di luar niku napa iki ada infak, ada sedekah. Wonten surat Ali Imran 134 alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Wong sing infak baik dalam keadaan sempit maupun lapang, wal kadhiminal ghaidha ngumpet muring-muring, wa'afina 'anil nas memberikan maaf kepada manusia. Itu termasuk sifat-sifat orang yang beriman. Di antawisipun sedekah infak ingkang paling dipun anjuraken nggih menika infak subuh. Menawi jenengan nggadahi penghasilan harian misale sehari 1 juta, jenengan pendet berapa persen sampeyan lebetaken infak harian. Dados enten harian, enten mingguan, bulanan, tahunan. Nek tahunan niku wau di antarane nggih menika napa? Infak napa zakat. Baik niku zakat fitrah maupun zakat mal. Dados menawi kula mbah sedaya mboten nglaksanakaken perintah kala wau, akhiripun dipun ancam kalian ancaman dening Allah. Padahal menawi kula panjenengan sedaya menika wis loman niku disenengi Allah, disenengi menungsa, disenengi maradullah, disenengi swarga. Ngoten. Sebalikipun nek kula panjenengan sedaya niku medhit dibenci kali napa? Maradullah, dibenci oleh Allah. Niku karo kanca nggih diketing wong medhit dan seterusnya. Dados kebakilan menika akan mengakibatkan keburukan dumateng diri kula panjenengan sedaya. Sebalikipun menawi kula panjenengan sedaya menika loman
dumateng kanca, dumateng dulur menika akan menambah keakraban. Mila saking menika Rasulullah nek kepingin sampeyan iso rukun waras sesuai napa karo kekancan, karo seduluran menika sering-sering memberi hadiah. Dados hadiah menika nggih nilaine sami mawon kali napa sedekah. Kadang-kadang hadiah niku pemberian bukan karena prestasi. Jadi kadang-kadang kok kepingin ngekei misalnya jadi menika saling memberi hadiah, menika akan saling lebih mengakrabkan, menika akan mempererat perseduluran. Rasulullah dawakan nek kepingin saling mencintai, menika kedah saling memberikan hadiah. Hadiah niku mboten krana kathah kedhike hadiah, tapi sing penting nggih menika keikhlasan masing-masing. Dengan begitu akan mempererat persaudaraan. Dados hadiah mila saking menika kadang-kadang dikai hadiah niku dinyek ngoten. Padahal niku nggih dilarang. Kadang-kadang beli pitik cuma sewi situk dikene tanggane misale. Akhire tanggane menyek, "Mana wong ngene dikene aku." Nggih kedah napa? Nggih kedah bersyukur alhamdulillah kalau ngekeki ngoten. Mulane sing masak ambune nanggone tangga. Nggih menika nek tuntunan Nabi ya akehna kuwae supaya tanggane ya isa melak ngrasakno masakan kalau wau. Dadi saking napa? Zakat menawi boten dipun laksanakaken persenane misalnya unta nggih enten ketentuane pira-pira. Nek wedhus nggih enten ketentuane pira-pira tapi pun ngantos direkayasa. Nek wedhus 40 misale kedah metu zakate, akhire wedhuse dipisah. Utawa didol 2 ekor akhirnya berkurang, akhirnya gak kena kewajiban iku jenenge khelak. Niku nggih termasuk rekayasa peraturan. Menika nggih enten ancamanipun piyambak ngoten. Dadi mboten angsal menyatukan beberapa bagian supaya gak kena akeh zakate utawa sebaliknya memecah beberapa bagian sehingga mboten angsal mboten kenging zakat kathah-kathah ngoten. Sedherek-sedherek ingkang mulya kula panjenengan sedaya ampun sering kepireng critane sak labah menika asale melarat sampai akhirnya sugih mboten purun bayar zakat. Nalikanipun Nabi tasih sugeng menika mboten purun nekakaken zakat. Nalikanipun Abu Bakar dados khalifah si saklabah niki kepingin bayar zakate. Tapi jawabane Abu Bakar, Nabi biyen gak nrimo, aku ya mau nrimo ngoten. Jadi menika ancamanipun tiyang ingkang sampun mencapai nisab tapi mboten purun ngedalaken zakatipun menawi nika rupa emas perak menika badhe dipanggang dicosno tenggene tiyang niku wau. Nek rupa napa hewan meneh niku bakal ngicak-ngicak sing duwe ngoten. Niku hadise panjang dipun terangken. Jadi nek rupa unta meneh niku ngicak-ngicak sing duwe unta mang mergo gak diserahno zakate. Lah misale enggak ada unta 1 nggih, unta 100 ngicak-ngicak balik-balik wis entek 1 balik maneh 100 maneh ya apa rasane naudzubillah. Menika dadi leke wong sugih enten hak-hak orang lain kedah kula panjenengan sedaya berikan. Mila saking menika nek cita-cita sugih nggih kudu siap nanggung napa niku kewajibanipun sebab Nabi dawaken wong sing sugih mlebu swarga iku telat dibanding wong sing melarat. Nek wong melarat mlebu nang swarga ning jero swarga 500 tahun baru wong sugih kae bisa mlebu swarga. Mergo napa kathah urusane.
Sedherek ingkang mulya, dados banyaknya harta menika bisa jadi suatu kenikmatan, bisa jadi menika adab menawi kula panjenengan sedaya mboten saged napa menempatkan hak-hak hartanipun kalau wau. Bila saking menika kula panjenengan sedaya mohon dumateng Allah mbok pilih diparingi harta menika harta ingkang barokah, ingkang memberikan manfaat sebagai napa sangu kangge menuju akhirat. Semanten ingkang saged kula sampaikan menika beberapa dosa besar ingkang akan merusak dumateng kula panjenengan sedaya. Semanten wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.